Wis jane metu ya metu lur. Bar konsumsi mangan ya tetep metu. Ya sing jero kan lumayan. Selamat BCA. BCA kok. Digawe. Bismillahirrahmanirrahim, berangkat selamat sampai tujuan. Melak kene apa gini? Ya wes tak gajili. Anak sing kon gajili barang ya tak gajili. Aku dhewe numpak motor kok. Rene trar budal kok. Rono barang lah. Iya. Iya pilo. Dia mau ngek kuliah apa? Kan lah. Orang itu wong itu nututi semua. Ki lek sari sirar malah metu nodong-nodong sini. Mending metu blencang. Ya. Gelem kowe? Ben rada ado. Nek gelem tak redikno ya. Aku apa nanti neh kowe? Ana dhisik. Pemini ntarene yang kok selak budal wadon-wadon ya. Paham gak melok sirar numpak motor? Dan sing. Itu mumpung arep ono ape aja nih. Mumpung arep ono lho. Mumpung arep wedok-wedok, kok lanang-lanang nah. Nah, atur kono atur. Senani sopire iku. Atur. Gua nek kene ditangkani iso lanang-lanang. Mumpung. Kok becak dhisik ngono lho. Ya atur. Ampre menak piye ngono lho. Wis celana dhisik. Wis anu digawe. Mumpung nang arep. Lho, kowe gak iso melok? Sopire wis satu iki ya. Ya sopire cek ngono iki. Iku yo kono. Wes, cek buka bensine. Apa? Lho. Iki. Kayak ngomah. Kayak ngomah mantore, Mbak. Isin iki kena kamera. Wah, tak isin cah nom-nom. Jek suwe kok. Nggo. Waki jempur ae. Ya sementing udah mapan sik ae. Nah sing rawan kan genah. Yo, lan-lan, Mbak.
Sini petang wong ini karo apa? Satu bangku isinya 4 orang. Jadi tinggal dikalikan saja 42, 43 sama sopir. Zaman karo ngene ngomong padi lho, padi. Ora kan zaman iki ya rong viral TikTok atau saiki lho. Montoran Pak, Pak dong Pak. Montoran aja ya. Aku iya kok. Wes pada berdatangan ini calon penumpang. Odong-odong ya, solak montoran dhewe. Cukup ini ya. Ngombol selaudan ki. Selaudan bola. Sedeng ora jere. Metune pal telu. Bismillahirrahmanirrahim, berangkat selamat sampai tujuan. Nganten yang pertigaan PPK Watu Jago. Tulisannya wis mlathok kabeh tulisan Watu Jago iki, swayah ngecet iki. Lokasi TPK Watu Jago. Nyegat odong-odong, Bro, kok Dukuh Kijing. Odong-odong muat nganten. Anak sing bongkar ketok bongkar jagung lah. Halo Mas. Oh, sampean dapung ini ya tiba. Juga ajak-ajak lah. Lah mari anu undangan. Ki apa jagung apa ki? Oh, cek panen jagung jane kok. Pangirenge iki siji loro. Ana sing lagi ngepok jagung dari tepak dilimbal neng truk. Ceplan banget ya angin. Mata enggak ya? Alhamdulillah selamat. Yuk, rapikan. Yuk. Oke, mana mang sama makan manggon. Tangetan. Wes. Watuk Dewi Mat.
dibuat kali juga koyo dulu. Iya oke. Sing aku dulu pantesan dulu bagian sare jahay. Iya lagi. Jangan kumpul jono growino. Menawi itu sakit salah kali iki jono ning lapangan yuk roman kok. Dibon gula. Ini enggak pas lho. Rene tenan lho saya. Kira-kira hujan berapa tekmu ki? Ya wis cocok. Lho lho. Ora wis jan metu ya metu lur. Bar konsumsi mangan ya bisa metu. Perai aku. Perai mbak. Wes dadi adat karo tradisi es podeng. Bon, matur suwun.